tok gajah. Podang kuning iya Kang, monggo. Halo lale.
Yu. Iki nggo percontohan ya, Yu. Nggih, pripun? Mbak Eka kuwi nggo contoh. Nggo contoh napa? Lah ya suarane kuwi lho, suarane niku iso disinau. Heeh. Mosok suarane disinau. Lah ya oh, carane piye to nyuwara cilik kok ora ngoyo, nyuwara gedhe kok ya tekan. Nah, kuwi didelok nek pas kono nembang kuwi ungaken nggon. Bolongane ditutup yuk, nek ngene kuwi carane yuk. Ya ora kok jero ki nek apane ngono. Bolongane ditutup. Ya tutuke Kak. Nano nino. Mboten ayu. Kowe sik. Oh iya. Al, nek sing iki aja ya yuk aja ditiru mergo lalen iki nular. Nyangking bokor kencang. Nane. Hop, yo, ganti Mbak Ayu. Nah. Nano nano. Isine donga. Tetulak. Mbak Eka iya anu ndredeg mawon. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa aja. Ora nakal dikempit, ku nek dilus-lus turu kok. Ya. Apa kok nakal dikempit terus kucing kowe? Ora. Ya. Sandang kelawan. Ya. Sandang kelawan. Baik Kak, mau nano. Ya iku bagéyan nipun wong melek sabarna rimo. Aja dipelerai, maka yuk, yuk. Yuk. Mas aja dipelerai. Yo Jaloni esami tinggal aku muku ngerti cara aja ditinggal kabeh pancen ngerti ora Moga eri ing jaman yo sing eling apa dua kali Mas aja dipelerai. Mas aja dipayai. yo Jaloni esami tinggal aku muku ngerti cara aja ditinggal kabeh pancen ngerti Moga eri ing jaman ora sing